Halo, assalamualaikum Kang. Dino iki Kang yo Sabtu tanggal 6 Juni tahun 2026 Kang. Nah, iki ono barang sing tas teko Kang, sing panjenengan tenteni yo iki Kang. Lho Kang, polosan Kang yo, polos ready Kang. Polosan, tapi sing bahan matnes Kang yo, sing jenengan pernah tumbas kaos matnes ning kene Kang. Yo iki Kang. Kualitasnya jos iki Kang. Dadi kaos polos iki Kang, ono sing reguler, ono sing oversize, ono pisan sing boxy iki Kang. Dadi iki reguler, oversize, boxy. Nah, wis iki warnane ngene iki Kang. Tak sepil titik-titik ngene ae Kang yo. Lah, iki Kang warnane Kang. Lho Kang, lho Kang, lho Kang. Nah, lha iki kaos reguler sing lawas Kang yo. Iki golongane jersey Kang. Golongan jersey isi ready Kang. Iki kaos sing kualitas, sisa iki Kang yo, kaos kualitasnya Kang yo. Golongane Adidas ngene iki Kang, lho. Lho Kang, golongane ngene iki Kang. Lho Kang. Terus iki golongane kaos reguleran Kang. Lek polone sisa satu iki Kang. Terus teko mana iki Kang? Lah iki Kang sing panjenengan tenteni Kang. Katok kargo pendek Kang. Tapi untuk saat ini harganya update Kang ya mundak Kang. Katok kargo pendek ready. Mulai sing all size ready, sing jumbo ya ready pisan Kang. Ono hitam, krem, army karo abu gelap Kang. Terus iki kasmat parasut. Untuk kasmat biasa sih habis Kang. Kasmatnya sih habis. Iki celana kargo panjang. Iki chinos Kang. Chinos. Terus iki celana nelunyur kantoran, ready saiki warna krem Kang yo, wis ready iki yo. Hitam yo ready. Terus iki celana chinos color Kang. Nah, ini Kang, chinos color. Tapi standar Kang. Terus iki denim ready pisan Kang. Denim sing panjenengan tenteni, denim reguler Kang yo. Dadi katingane lurus Kang, mulai dhuwur nganti nisor Kang. Nah, ono dua warna untuk denim Kang. Ono warna biru ini, karo ono warna hitam ini iki denim Kang. Iki celana jeans reguler. Untuk sing reguler iki Kang, sing biasa, sing bukan denim sing tebel kaku iki Kang yo. Sing reguler iki 100, lek sing tebel kaku iki 120 Kang saiki Kang. Nah iki celana pensil Kang. Lah pensil iki ono mek biru muda karo hitam denim Kang. Hitam denim kok ngene Kang. Iki pensil Kang yo. Nah, wis Kang, iku ae Kang. Dadi sing teko dino iki ono kaos polos sing panjenengan tenteni Kang, sing kualitasnya josip. Wis Kang, tak anteni Kang yo. Aja lali bukae jam 09.00 isuk sampai jam 12 awan. Lek awan tutup Kang, sore buka maneh Kang. Jam 4 sampai jam 11 malam. Terima kasih wis nonton video iki Kang. Assalamualaikum.